Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mriksa apa piye? Iki nek tak dokokke nel iki. Wo, akene iki sing masuk angin. Wo, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nek ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak Ibu Waranggono. Awak dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing Desa Penggung. Oh iya, mbaya lali. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Lurah lan kabeh para bapak-bapak panitia sing bengi iki nimbali karo awake dhewe ya, Nok. Iya. Ya diaturake, Nok. Ya. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun caping gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing endi? Aku dhewe ya urung ngerti. Iya. Bapak Sogol saking Malang. Iya. Kaine pundi yaine? Urung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi iki. Iya. Kene wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi Pak Sogol. Ya diselani dhisik. Nggo mbok menawa rawuh rada randhat. Iya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sriuning, Nok. Ya alon-alon ya, Mak. Iya, ora usah dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sriuning? Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sa. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya. Sugeng dalu Mas Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan bar nika bar semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok, Nok. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli tadi. Toline bapakne iki dadi. Toline bapakku ngopo? Bapakmu saka toli-toli, ora ngomongin toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu, Nok. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung laris yo, sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sriuning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, Bapak nggih. Karo ngenteni pinane Pak Sogol iki nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke Ibu-ibu Waranggono. Ya. Mangga. Neno. Sinebut pahlawan putri Srihuning Mustika Tuban putra Kanjeng Surat
uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena ya Dalang Sena kalih wau wonten sapa napa Dwijo Kang napa oh iya Dwijo Laras Dwijo Laras channel ya padha rawuh mrene nyetrimingna jare iki tambahan ana sing nyetriming ning rilek saka omah rasa domong nggih DG channel iya DG channel Bebelo Wirat Moyo neno dan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban nggih mangga Sri Huning mustika Tuban labuh tresna lan sakaya watu paranan den wira
Ampun Iya. katuraken. Pinter ya, Mak. Ah, lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangkene dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati oper manake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek ning omah kene nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Derek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Merti Dusun, Desa Penggung. Lan Iya. ingkang kaping pinten 165 gangsal nggih. 125. 165 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, Amin. menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, Amin. harusnya Semua memang saling begitu. membantu. Iya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Wah. Yo. Malam? Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang? Nggak nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih Ya. wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya, lemak Sate sapi. kere iki sing kepiye? Nek ten riki gembus. Gembus nganggo gembus disunduki. Oh alah. Ming gembus disunduki kok Si sate kere jenengane. niku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Heeh. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Nggih. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kan mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Ya Mak, iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Heeh. Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sokol. Heeh. Napa sampun wonten Pak Sokol pundi, Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sokol mboten? Mas Sokol. Iki Mas Sokol, Mas Sokol. Udu kuwi iki Mas-mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Tak kira Mas Ya. Sokol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sokol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki? Iya. Ajeng kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Nggih. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon nyaturno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas. Tok. Terus Iya. ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek delok Ika iki sok meri, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya kesen mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba. Oh iya. Barang Ngerti zumba. Ngerti kok padake ora. Ning kono dujak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlaku obah kabeh kok.
Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki eneng seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ha iya. Ya ora apa-apa, Mas. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya. Jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa ora kuwi kowe manut aku kok begijikan dhewe aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki sirik ngopo sirik apa sirik wis tak mantep-mantepke tiba tenan iki mau kloso masalah iki pikar sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lah buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Rasa mencolot. Ora mencolot ya. Ajincet wae aku. Jan sirahe wae dijebleske, tak jebleske tenan. Kembang wae weton gunung janggleng Mbak tak tembangane kowe jondelo heeh aku cocok ki do bahagia ki wiyaga samene kowe jondel Ojo ya, aja gogrok. Apane sing gogrok Oh jana Sik iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh.
Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh, menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh, mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Ya. Monggo. Panas udan. Panas udan, udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. No. Parian. Ya, menurut mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka Kula. kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrong. Ungkrong ki apa, Nok? Ungkrong ki entung. Uler. Entung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wes, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjol dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Nah, ngono kuwi dadine apik. Sing lingguh, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo Wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh, kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksude. Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Heeh, terus Kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus tak sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu e. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kowe dengkulmu mlocot kowe ora. Ya wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Dicampur susu. Ya, Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jajare ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus gatot bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung ana aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Erisa sing urung ayo padake
Bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Mboten. Ya, terus Iki apa ning ndi, Bang? Anggung. Anuku melentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun? Nyamuk. Disun karo nyamuk dadine mlentuk. Oh, ayo, terus Pikirane sapa ngawur kae mau mbahe guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Wo. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu bane. Ya. Mangga. Dek jaman berjuang jarak Gendenan yo kena, dhewe ya ora apa-apa.
Kok sih Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang kadung tresna ngono ya. Heeh. Itu diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo wedi nek nonton menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Langsung sak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani kadung tresna ora bawa ki cara ngendi kok. Karep langsungan. Kok galak banget to saya. Ayo kok iki senengane ora nganu. Kadung tresna ki ana bawane. Nerane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Ora macem-macem lho, Kak. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing noreno. Nggih. Ana tumen. Kudu. Kowe iki ora apal rasa dadak. Yo. Rino wengi dadi ati mula aku mbiyen leren len nyinden no mergane buandemi penonton sebabe ayo ana wong njaluk kadung tresna kuwi aku lali cakepane bawane lali ming bola-bali ri rasido gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti mbuh ora ngerti wong biyen sinden biyen iki rak do ndem-deman to ndi sing laris ya kuwi sing dibenci ha iya aku biyen larise ora umum iya wis dirungokke ri penonton wis gak wis gregeten aku rindu betapa rindu hatiku bandeme watu bubar usah nyinden aku yo tanpa dahar tanpa nendra suarane apik piyai ngendi Gunung Kidul oh cedhak pantai Baron kono aduh ya mak ayo apik panganane ya ming walang karo uler irit tak dadak tuku Pak ayo anggere ora dilawuh ming saling kathok cekak terus gawa gudhek kayung yon marang sirane eno tansah kumawanging netra jro ati kadung tresna eno lho penyanyi campursari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera iya ora kok penonton kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke neno tan liya pindah wis sing pindah apane sirahmu kuwi iya wong mau ndelokke kamera kok bareng talokke terus ora apa-apa arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk bakal sing nonton ki ya liwat kamera sing nyoteng wis lunga lho Pak heh sing nyoteng wis diceluk oh kon ngopo kok nyuting tan liya amung sliramu
satemah lara asmara ya mat-matan monggo lamat wis katon tejane yen kang
1 juta e. Iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Napa? Teng sinten? Nang gone Mas Hadi sing ngurusi streaming. Kok pundi neng aku ya. Aku ora tanggung jawab kok. Bila. Iya. Ning ki wis pancen ana lambak anu jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Nggih, matur nuwun. Ya aja sengak ngono kuwi le matur nuwun. Iya. Nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Bapak. Ngono. Matur sembah nuwun Bapak. Ya, matur suwun. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ora gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin Potin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi Dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambake malah didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane 1 kerokan, loro nek pancen tambane pijet ya pijet, nek 3 ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya, engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur bales mijet sirahku. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumen nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ah iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindhen. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksude kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku ngono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngapa iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. No, ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa. Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek umpama diblonyo ora ngentekke petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Oh nggih. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggon apa? Nggon apa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Lah iki nek tak dokokke nol nah iki. Wo, kene iki sing masuk angin. Wo, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning alas roban. Terus gunane piye? Nek ditemlekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba ming panganan? Heeh. Iki nek ditemlek ngene iki iso ngerti penyakite nggon apa. Terus nek Aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mreksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksudnya
Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe ki melu aku bolak-balik kok ngonoke jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kok diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medhun kok lho nanti ki. Nak ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Nggih. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Oh iya? Sindan Ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba omuni piye? Muni Tut ngono. Arek lucu ya ora. Muni piye? Oke jane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel ya aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemu, ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngemake mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat, Kon ra jebluk awak. ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Lah. Tenan? Lah. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora omong apa-apa, kok ki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau omong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Eh? Coba. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan le. Sapa? Sapa? Dan aku blenggar mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Ya. Tina meni Kok ayah ngopo mah? Neng Yojakana ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Oh, tuwa mongko.
kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe karo. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah mau muni piye? cendol dawet. Duk, Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. kamu piye aku mau. Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani, soalé nggonmu mudi banget to soalé. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi ta. aku ora dodol dawet lho. Wis gak nembang. Gak, tak urus nih. Ora usah diurus. Wah, dadak ngilani iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, dadi niku lemu banget. Heeh, saiki Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing kundur penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku? Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ora? Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora? Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok Berarti ora kan- kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, Nyemplung Kali Praga wae lho nok. Krubyu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa nang biu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe tak andai kok. Lemu ta wonge. Anggere nyilem slem ngono ki metu ngul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metu ngul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Loh? Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki tremas piye? Karena maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti ki apa nek duwe wulu? Lah ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah.
Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Iya. Men liwat sik, bapake. Anane pijersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Tin. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio. Munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ora nek aku nek ora ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lengguyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, Cuk. Alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalange rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye to? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Galang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kok rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nek mabur lah modar kabeh meneng. Bul. Neno aku wis ora bantre ra umum ya. Ora apa-apa ngono. Mas Denko karo nganu karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Ku masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek.
kowe ning nek yang ini ya aku piye le gerak kaya nek kuwi mau kekalonen ngono lho wis kowe rasa gerak kok ngewuhke maksudnya ya alon ning jalan banget ayo semene mau wis pas aku nek lali janjine iki semene mau wis pas semene nanane tong tak jen tak ngono penak ayo nanane tak gendang dutatung gendang dutatung lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi tak ya ewuh to sedengan ya Mas Denko ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho iyalah jan-jane kowe ning si atos tenan. Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek kok lho karo si Den kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane tangan. Nek iki balik kene. Tangan. Ah, ngomong. Lah ngono aku encok piye? Sapa ngejejak? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Ya aku nanya bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Tak ya aku ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ompo. Ayo suwe-suwe dalane tak kudungi lho. Amal. Ya mangga. Bisa dadi wolungkilan kok ndak. Wes ya? Kamu pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Yang
Ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Ngane ya. Jan-jane kowe ning kapok ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngono aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Mbok Cicok tak jembengke. Belajar. Anjan. Kaya suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah ngono marga rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Ya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene dhewe kok. Masa aku ngono mah. Oh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya no sing nyuwun kepareng anu bajing loncat. Sumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ngomong ngombe kok tok lokke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Ya. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Oh iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu kan. Kata-katane iki ra. Iya.
Ha iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu Bajing Loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih? 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Wah, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omongno wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer Bajing Loncat dadi Banci Loncat ngono ora apa-apa. Iya. Yo, diaturke sik. Ora apa-apa Mbak Ayu, engko iki panyuwunan iki kudu diaturake. Iya. Langsung napa nggih, Pak? Bawa. Iya. Gunung. Ya, sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Kyai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Oh iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sik ndelok. Sepi. Yo. Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung meneh. Pemandangane nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi oke wong dodol tahu. Oh. Tahu Sumedang ning sepur-sepur kae. Iya, terus Sangkawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus Rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. Oh iya. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung tu disungkur lan sungkan. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Semeneng wae to. Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Tarim. Arim. Tarim. Arim. Tarim. Tarim ya. Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik di negara di Ragawayana di negara Sunda. Weh, pokoke tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. Oh, Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ning ngarani negara Sunda. Ya. Ning nang ning nang ning nak nang. Ya. Capek
cap. Kurang ngawur. Mangga.
sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo Mak. Teruske dhisik lakone wis meh jam 1. Iya. Engko ndak kentekane enggak ya Nak. Ya ayo tak dereke Mak. Yo nggih. Gantaning kang sekar gadung mewah kembang menor kang esmarum penoran yotoyotan sati kusuma mangambar arum kukusing rupaku malun kalun katiku sumalir mega membo patara aja turu sore kaki ana dewa ngang jagat nyangking bokar kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan wong melek sabar narima iku bageyanipun datan musuh manjing boten gukit sanggar sangarup nunukan tukul sampurna semanten Raden Werkudara ngawe para putra Jodipati pating bleber pating Caratirta ngudakaning garatan Bremara remang usum yung ambreng kati karunaning kasose yenaneng marga memalakum tumingal Prang cambo samya madalilir tatrit wileting kota Sang nyangkung mangunjang pimbinjang sangaci micel Latinya ngetali wuwus Dosang konto wastrat mojo Long lalu mangulati Surya mangrang sang wayah Bumya samara waryanto
Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarja Cemadung dawuh ana dawuhmu apa Pak mawe karo anak-anak Pandhawa wah Gatot Antarja Antasena salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro bisane waluya nirmala temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan mula ora aneh yen to ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang mula golek ana Bagong menyang endi yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong kaya aja nganti wegah Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena gonjang kanjing langit kelap-lapat onlir kincanging kincanging risang mawe gandrung wis Pak nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak Kang aja nganti kesuwen ayo Bagong digoleki kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong tau dimong karo Bagong mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani Kang iya Dimas datlangening kalangan aku ora lidok ujare wong daplok Durna iki nang papan anggring gleleng anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak Kurawa dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok dadi bingung Urataya kebingungan goleki aku ning suwe mesti kecekel iki Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan piyayine ora iso digugu seprene kok ora ana kemliwire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik
Kurawa ki wong akal ukile wis ketok, mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong, non. Aku kuwi tau tate tok kudang. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani banyu sunget kuwi iki? Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya. Anu sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketunduk Kurawa, nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Wido mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit Gong makuru gongso tetekaya butulo pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima iki kaya patih sengkune iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan ora usah nganggo basa nang kene iki nang alun-alun monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna pancen kepara nyata rasa kok ki ana omong sing tanpa guna kowe po Kartos Lebor kuwi sing maju Karto Marmo atus libur dengkulmu mlocon. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kemeng Karto Marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Prembandurna Bagong kowe ngalah piye ora iso kon ngalah cepeleke ora aku kalah nek wis tekaning pati ngatang-ngatang dadi batang wis sipate Bagong ngono kuwi kowe wae mo sing ngalah lho kowe bali kowe mane remuk sirahmu lho apa kira-kira iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu pecah genti leganing ati upar semah tak petok modare edan ayo kekuatanmu sepiro Bagong Musaku remuk ngapa oh arep modar aku pisan mau janjine piye gejluk lemah ping 3 wis luwih saka ping 3 nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet ra metu-metu ya sing gedhe pangapuramu kurang seru kok wah ngono carane ngene iki aku enggak main aku
Enggak main piye. Wis ora nggo perang-perangan. Aki seneng glok iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lagi nih? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ametu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe kandrung. Kono wis. Sampeyan ngerti? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini orang golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kelakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinding kabeh wis. Wis ra motok. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki.
Wis nantango. Amun Surabrata, Jayawrata ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun